kono mang bopo tuno bopo wah tunggale Guan sembah nirengu lun kapurpori sang merepeng grat ing sahanane kang wan kanang sing tasih amawe boga sawah agung sa gong mring telahan guan kanang mamuju enjeng noyoto ingrat Pakancung popol ngalicun di sapa sing duwe putraku Ngger Bathara Wisnu lan kowe Bathara Brahma ngestuaken dawuh apa kulun ngestuaken dawuh apa kulun kayangan geger ayo padha nyambut gawe gegeripun bab menapa apa kulun Bathara Kala gawe muga meneh kowe eling to paugeran Serat Amurwa Kala cacah selawe ditagih karo Bathara Kala inggih kula tasih pimut nggih kula tasih pimut lah kuwi dijaluk karo Bathara Kala
wong Sukerta cacah selawe iki mang keparingipun wabulun mangkene nyer kowe Bathara Wisnu lan kowe Bathara Brahma ayo nindakake pakaryan kang tumindak becik tetulung sak pepadaning urip ana ngarcapada kene kowe tak dapuk dadi dalang sejati ya dalang kandha buwana lan kowe Bathara Brahma tak dapuk dadi Nyai Suni ya pengendere oh mekaten apa kulun ayo mangke rumiyin dalang menika ingkang ngasta ringgit ingkang nglampahaken ringgit punika to iya dalang ki sing nglakokno wayang sing mayang nandi-nandi kuwi oh mangke riyin kersane mboten nowel-gowel sesambeti kalian wayang kalian dalang karmu kepiye dalang menika sesambetane kalian sajen lah sajen menika ngendikaken tiyang kathah yen sajenku dirose ngapunten nyajeni dedemit nyajeni ana di prapatan nyajeni sak panunggalane niku pripun wong mengko dhisik kowe weruh demit apa ora nggih dereng semerep lha engko mundhak demite kowe nggih mboten sesambet tiyang kathah mekaten wong ya ngene tak terangke sesambete dalang karo sajen sajen apa to werdinipun sajen sajen kuwi sastra jendra Hayuningrat pangruwatin riyu sajen wulu watuning saking bumi ana gedang cok bakal klopo jenang kuwi anane sajen dudu nyajani demit kono-kono ora iku ngono mujudake syukur ngarsane Gusti Kang Marabeng dumadi minangka kuwi dadi piranti mung panjaluke aja kliru yen ana sajen aduhe sajen ngene nyajani demit nyadani sing ngono nggo prapatan ku salah ora mangkono sajen iku mang tegese sastra jendra Hayuningrat pangruwating driya ora gampang medharake kuwi iku mono wujud syukur marang Gusti Kang Marabeng dumadi minangka Gusti iki wis medharake jagat saisine tanem tuwuh tetuwuhan wis nyurakapi marang sapadha-padha ana kawula oh mekaten Bapak Kulun ah iya mung penjaluke aja kliru duh Gusti matur sembah nuwun sanget panjenengan sampun paring arupi tetuan gedang telo wis le ora percaya yen weteng muluwe mangano gedang rak wareg nggih Bapak Kulun nggih Bapak Kulun lah ya ta lah kapan ngaturne panuwun marang ibu bumi lan bapa kausa karena sing nyurakapi sedaya kawula kapan matur sembah nuwun ini kapan urung tahu mestine kowe aja cengenges iya ta inggih Bapak Kulun inggih Bapak Kulun lah iya ta urip ana ndek bumi mati dicemplungno bumi bali marang panguasaning Gusti kowe ngisingi bumi apa ora inggih nguyui bumi inggih mengko dhisik mangan sing kok pangan bentinane apa nggih sekul
Lah sego iki mang asale saka apa? Nggih pantun. Lah pari iki mau tancepe tandure ana ndi? Ana bathuk apa ana dengkul apa ana bumi? Nggih wonten bumi. Lah ya ta. Kapan ngaturno panuwun marang ibu bumi bapa akasa? Karena wis nyurakapi marang kawula sedaya panguripan. Inggih wa Pungkulun, inggih wa Pungkulun. Pangapunten. Wis ora usah ceramah mengko mundak. Ora mari-mari. Ayo nyambut gawe babarengan kowe king nyambut gawe sarana alus tegese nyirep prahara gawe ketentreman ana jagat kene. Yo jagat desa prana jiwa sak kuladasine. Monggo kowe tak dapuk dalang. Lan kowe tak dapuk dadi Nyai Suni yo panggendere. Lah opo kulon piyambak? Aku tak dadi panjak yo panjak kendang topo wangkeng. Oh mekaten opo kulon? Ya wis aja suwe-suwe. Ngestokaken dawuh opo kulon? Ngestokaken dawuh opo kulon? Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winayung ing asepi sinempen telinge kalbu pambukane warana terling liyep layaping aluyup pindha pesating supendha sumusuping rasa jati ya kaya mangkono. Kowe wis dadi dalang. Blangkonan gawe sewek nyelengkit keris. Mbuh dalang sing saka ngendi Jawa Timuran oke. Brangkulon oke. Sing penting dalang. Kowe tak jeno dalang sejati ya dalang Kandha Buwana. Ngestoaken dawuh Wabu Kulun. Lho. Lek nyeluk aku Jawa Wabu Kulun mundak ketara. Kakang ngono wae. Inggih Kakang.
Terus kula pripun Kakang? Lah, ya kuwi Nyai Suni ya panggendere. Weh, bagus. Wis. Ayo, tetulung sak pepadane ngurip. Nyirep prahara kanthi sarana alus kang tumindak mengko kowe. Aku wis njaluk tulung marang kadangmu Bathara Bayu minangka kang tumindak kasar. Uleting kulis tosing balung ana mogane lakon Bathara Kala mung Bathara Bayu sapu jagat sing iso tumandang. Lan kowe tumandang sarwa alus. Yo tetulung sak pepadane urip yen dadi dalang aja ngenteni pituase. Pira-pira wae tandang. Wis ora usah ngaran-ngarani, tetulung sak pada-padane. Ngestoaken dawuh Kakang. Inggih, ngestoaken dawuh Kakang. Gini, mundur kene, legang legong saka kadohan sapa kae? Mangkiriyen kisana, mangkiriyen rupane kok saya sanget. Kula tingali saka kadohan panjenengan iki kok rupane bingung. Panjenengan menika sinten badhe teng pundi? Yen kula tingali saka kadohan panjenengan menika prangkat desa. Nggih, Yai. Pangapunten Kang Agung saderenge. Kula niki rak bingung adumugi sakmenika. Nanging tepangaken riyin kula menika Jaka Sondong saking Desa Purwacarita. Oh, saking Desa Purwacarita. Inggih, Yai. Lah sajake kok bingung menika wonten wigatos menapa? Inggih. Kula niki rak diutus to. Leres wanci kula niki perangkat desa. Kula diutus dening inggih pangarsa desa Pranajiwa nggih Purwacarita punika.
Ken Ngupadi inggih arupi dalang sejati ingkang saged ngruwat Amurwakala. Tegesipun panjenenganipun pangarsa desa Bapa Murdiyana menika nindakaken resik desa pangruwatan inggih ingkang sepindah ngresiki desa, ingkang nomor kalih ngresiki para kawulane saha angresiki buwana supados Sukerta Memala Trimala ingkang wonten desa Pranajiwa menika sageta babar andadosaken katentreman rahayu kawilujengan Kyai. Oh mangkono. Mangke riyen tepangaken nami kula si Kucrit. Oh Kucrit. Kula Bayan Pakde. Bayan Kucrit. Oh Bayan Kucrit. Kula niki teng pundi-pundi teng teropan wah. Sak meja ngoten niku wonten botol 4 5 7 ngoten. Niku pun penggawean kula Pakde. Oh nggih pantes wae pun. Nggih rambuté kados mekaten mawut. Wah, teng pundi-pundi mawon niku pun tepang dhateng kula. Kula Bayan Kucrit. Nggih. Tepangaken nami kula nggih Panjak Tapawangkeng. Pangapunten. Yen panjenengan Kupadi nggih dalang sejati, dalang ruwat Amurwakala, kula gadah dalang. Lah niki dalange. Lho, saestu Kyai. Inggih, saestu. Wah, mapan kaleresan kula dugi mriki. Niku to dalange bagus sanget. Lah ingkang setri menika Kyai. Ingkang setri iki minangka garwane Nyai Suni, yo pengendere. Oh, nggih. Mapan kaleresan Kyai. Nah, kula nyuwun dhateng panjenengan Kyai. Tulung dumateng kula atur dugi wonten desa Pranajiwa. Saperlu angruat Amurwakala. Kados dening Bapa Murdiyana talasan sak perangkat-perangkatipun saged bucal sukertanipun kawonten saben saponipun. Lan bucal sukertanipun wonten fasilitas umum. Oh, mangkono. Inggih, Kyai. Lah, menika pinten probiyane yen badhe kula beto wonten desa Pranajiwa, Kyai? Ngeten kisana. Mboten kok badhe aran-aran pira-pirane. Pun ngeten mawon, sediaaken mawon cengkir. Wah, jenengan nyuwun pinten truk lek cengkir iki mawon. Nggih sak truk, 3 truk kenging pun. Lho saestu Kyai. Iya, gawe nguruki ndase sampean kuwi. Lah ngene to. Kula kan dereng mangartos cengkir niki pripun. Cengkir niku kencenging pikir sing diruwat lan sing ngruwat. Yang diruwat trep atine nang sing ngruwat ugi ngono. Sarujuk manunggal nyawiji ya dadi satunggal iku engko iso ilang sukertane lan murwakalane. Mekaten Kyai. Nggih ngaten kisana. Nggih yen mekaten Kyai. Niki kula tak toto-toto kula badhe angriyini. Mangke kula sampaiaken dhateng Bapa Murdiyana dalasan perangkat-perangkatipun sedaya kawula kang wonten desa Pranajiwa mriki. Nggih kisana monggo. Dinten menapa badhe kula laksanakaken anggenipun ngruwat Amurwakala mangke. Mangke wonten dinten inggih boten klintu Senen Legi.
Oh Senen Legi. Oh nggih Kiai. Nggih yen mekaten kula badhe marak mriku kalian dalang kula kalniki. Nggih Kiai yen ngeten kula ngriyini badhe tata-tata. Nggih kula sumanggaken Kisanak. Nggih matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kiai. Ya. Monggo Kiai. Jandeyane ing talaga kadi langit mambang tapasulan oma menika lintang kulya kusumayana sumawur monggo pinarak lumebet wonten Balai Agung mriki papan panggenan kula Ki Dalang inggih pangapunten Kang Agung kula sak rombongan dumugi papan mriki ambuk bilih wonten kelepatan anggen kula sowan
kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami. Inggih mboten menapa-menapa. Monggo, monggo. Inggih Jaka Sondong sampun mangandikan dhateng kula. Yen sampun manggih dalang sejati kang winatan Ganda Buana. Napa leres panjenengan menika ki dalang Kanda Buana? Inggih keleresan. Kula sampun rumaket wonten papan panggenan mriki. Binjing menapa anggen kula nindakaken pangruwatan. Inggih Kiai Dalang wonten dawuh menika kula pasrahaken dhateng panjenengan kawilujenganipun desa Pranajiwa saha Bapa pangarsa kula Bapa Murdiyana kalian perangkat-perangkat desa saha putranipun Bapak Agus ingkang winastan Kedana lan Kedini nyuwun sedaya para kawula desa Pranajiwa mriki supados dipun ruwat Murwakala. Sedayanipun obor ampun campun sumawis ing mriku wontenipun sesajen jangkep. Salajengipun wontenipun tumpeng palang, tumpeng kendhit, tumpeng kuning gurih. Saha wontenipun inggih pala pendhem, pala kesempar, pala kesandung. Saha wonten jenang petak, jenang abrit, jenang sengkala, jenang piyak, saha jenang liteng utawi jenang katul. Lan upakarti lintunipun inggih wonten sarana. Wonten panggang buceng lan tumpeng pras. Werdine tumpeng pras menika mangke panjenengan jlentrehaken inggih. Inggih wontenipun sego golong. Jajan pasar ugi wonten tutuwan wedal wulu wetuning saking bumi arupi pisang saha wontenipun pari lan sak panunggalane. Saha wonten alat tetanen minangka urip bebarengan. Inggih. Salajengipun wonten gendongan arupi sewek sampun kula cawisaken. Boten lumayan wonten waluh minangka tetuwanipun. Saha wontenipun tumpeng petak, tumpeng abang, tumpeng kuning, tumpeng ireng. Minangka lelawuhanipun panggang buceng brumbun. Sampun kula acawisaken wonten papan panggenan mriki Kiai. Inggih, inggih. Matur sembah nuwun sanget Bapak. Bapak Murdiyana ingkang pangarsa desa Pranajiwa saha para perangkat desa saha kawulanipun. Yen sampun jangkep sedayanipun badhe kula laksanakaken. Wonten kekirangan menika wonten wedang legi pait. Saha wonten sekul among ugi boten tinalumpen tumpeng jejeg nggih tumpeng rebutan. Lawuhipun pitik brumbun. Sampun sumadya Kiai Dalang. Inggih, inggih Bapak Murdiyana matur sembah nuwun sanget dinten sakmangke pangruwatan badhe kelaksanan. Boten ngantos wedal malih. Inggih, inggih Kiai Dalang kula sumanggaaken, kula pasrahaken desa Pranajiwa lan para kawula saha perangkat desa sedayanipun ugi putranipun Bapak Agus Kedana Kedini tansah dipun bucal sukertanipun ingkang cumandha wonten saben sapunipun. Inggih, inggih Bapak Murdiyana badhe kula laksanakaken. Sumangga
Yudupane Pak Pur. Wong ilahing sekaring bawana langgeng. Wong ilahing driyan dasa gunem goro minangka tranini emping sapta nini wayung neptu waluya teman jati waluya hong bastu waluya hong astung ngara sidem sagung dumadi. Wong ilahing sekaring bawana langgeng pale ora yen lumaku tanpa suku lambian tanpa tangan ningali tanpa netra ambekan tanpa grana celatu tanpa lidah angen-angen tanpa driya aning setra pinandhatan hong prayogananira sang hyang ana sejatine wang kang oran panji kumala giri jejuluk sang hyang amarta wis ruwat samangka padha ilang hong astung ngara sidem sagung dumadi. Ong wilahing sekaring bawana langgeng mastuhu nama sidam ong ilahing prayogananira sang hyang salagi kidamar jati kelire sang Tejamaya palunture sang palimunan sang kwera kupingira waracik sang retna kadupak sangga buwana depoke sang naga raja blenconge sang Bathara Surya urupe sang Bathara Brahma cengkoke sang Bathara Gana awune sang Bathara Sambu arenge Bathara Wisnu kukuse Bathara Siwa kang ningali kewala nenggih sang guru dening para dewa angetokake murwa kala. Oh ngawilang sekaring bawana langgeng ginutuk aku Purwanira ring pustaka ginutuk ing Padma Kalacakra ya pinangka sirahmu ginutuk ing karameyan yata kang dadi rambutmu ginutuk ing renges wastra yata kang dadi alismu idepmu ginutuk ing Suryakanta yata kang dadi netramu ginutuk siring kilat yata pinangka kedhepmu ginutuk siring manaka yata kang dadi kupingmu ginutuk ing mamaka yata kang dadi pipimu ginutuk siring padyan yata kang pinangka pasumu ginutuk siring langkep pastra yata kang dadi tutukmu ginutuk ing waja lidah yata kang dadi ilatmu ginutuk ing panawean yata pinangka telakmu ginutuk ing waja sumeh yata kang dadi pinangka janggutmu ginutuk ing penawan yata pinangka wangmu ginutuk ing wesi panggak yata kang dadi gulumu ginutuk wesi gulmara yata kang dadi baumu. Wong astung ngara sidem sekaring bawana langgeng wong awi genamastu Purwa sidem wong wilahing sekaring bawana langgeng wong prayoganane sang hyang ana geni saka wetan putih rupane geni geni sang hyang Bathara Mahadewa pepak karane geni ambalat memala trimala gambar telu tarak nono watuk gigilan panastis buduk busun ayan edan lebur kena geni saka wetan. Wong ilahing prayoganane sang hyang ana geni saka kidul abang rupane geni-genine Bathara Brahma pepak karane geni ambalat memala trimala gambar telu tarame watu budi lampanatik buduk busung ayang edal lebur dadi au kena geni saka kidul.
Wong wilayah prayogananira sang yang ana geni saka kulon kuning rupane geni-genine Bathara Mahadewa pepak karane geni ambalat memolo trimala gambar telu trahime watu gigilan panastis budhug busunayane dan lebur dadi awu kena geni saka kulon. Wong wilayah prayogananira sang yang ana geni saka lor ireng rupane geni-genine Bathara Wisnu pepak karane geni ambalat memolo trimala gambar telu trahime watu gigilan panastis budhug busunayane dan lebur dadi awu kena geni saka lor. Wong ilahing prayogananira Honggil tunjung adus sing banyu bening banyu mili telaga manik uma kang ngedusi durga kang ngosoki Wisnu kang ngentas kala kang iling sira mulya barang jati sawangan ya sira saka ora ya mulya marang ora ya sira teka jati ya mulya marang jati aranmu minangka sang kemali ya kama salah kama salah kama salah kama salah. Woi, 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 woi. Leren terus ganggu wong nyambut gawe wae leren ana apa iki rame-rame nok papan panggonan kene mengko dhisik kuwi iki sapa kuwi takon karo aku Paumenaing Sukerta aku Bathara Kala kuwi Bathara Kala. Ojo sok ganggu nggen kundalang den ngruwat Murwakala ana papan panggenan kene. Leren. Kowe iki dalang. Ya aku dalang. Kok seneng dadi dalang? Dadi dalang iki kaya wong edian. Sok nangis-nangis dhewe, janturan-janturan dhewe, ngomong-ngomong dijawab dhewe. Apa ya ora edian? Dialang edian najan aku edan ananging edan marang kaendahan edan marang gawe katentremen ora kaya dening kowe iku Bathara Kala Bathara wis nyebutake paraning para dewa ananging tumindakmu kaya dene bekasaan sing ora tata lan sapanunggale eluh. Wah kok nyelenget temen dalang ngomongane. Manggo dhisik aku mrene gole wong Sukerta ana kene ora ana wong Sukerta kabeh padha resik diri kabeh manembah marang Gusti Kang Marabeng dumati kuwi aja sok ganggu gawe dalange wae kok ganggu aku wani munggah panggung wis tumindak wis mapan weh ya ngono kuwi sombong aku ora sombong aku wis diwenangake ana papan panggenan kene ngruwat Amurwakala ya yen mangkono ngene wae wis sidem-sideman aku ora bakal ngrusi tukmu mayang tukmu ngruwat Murwakala ananging yen kowe iso batang kekarawanku kowe aku ora bakal ngrusui papan panggenan kene. Aku tak bali marang papan panggonanku yen kuwi iso. Ananging yen kuwi ora bisa. Bakal tak orat-arit papan panggenan kene sak wadyabalaku. Iya Bathara Kala. Ati kalau lati nawiji. Werdine omongan karo atimu kuwi kudu padha. Kabeh mang sing dicekel ki mung omongan lan ati. Yen atimu iku jenenge Bathara Kala.
iku wis geseh. Omonganmu ngene iki sok delik saiki tempe iki sok delik iki ora kena. Lah jenenge kowe iki Bathara Kala. Mung nggih Bathara iki para dewa. Lungguhmu ki ana nduwuran kudu iso ngayomi sak pepadaning titah. Lah kok mejang. Wis ngono wae. Apa sing arep mbok takokke Bathara Kala? Panggene, dalang yen ngomong panjenengan iso ngendikane Rama Pukulun ya Bapak Guru. Saran dening awakku iki ana tulisan yen kuwi iso batang kekarepanku kuwi aku ora bakal ngrusui, aku tak budal saka papan panggenan kene. Tak baleni maneh. Lati pakarti nyawiji. Aja geseh Bathara Kala. Ora, aku ora bakal geseh, aku netepi janji. Yo yen mangkono Bathara Kala, coba tak wacane saka bathukmu Bathara Kala. Bathara Kala. Ana apa? Coba bathukmu tak wacane. Bathukmu ki ana tulisane. Unine kepiye? Unine manggene kang aran Purwaning dumadi. Ditegesake unine manggene Bathara Kala wong prayoga nanira Sangjang Akasa klawan Bathari Pratiwi mijil yuganira sang agilang-gilang ing siti binuang ing samudra kumambang alembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu sang kemali ya kama salah. Akiris akilu mulya kadya manik mustika ya murup mangarep-arep ngetokake prahara licus lindu ketuk lan geter pater tanpa antara murup aneng Trilokabana uniweh Padma Kalacakra saking yang jagat Girinata ong astung kara sidhem sekaring bawana langgeng kuwi Bathara Kala. Oh, mangkono. Lha sak banjure kepiye? Iki ana telakmu. Kuwi ana tulisane Bathara Kala. Diunekake werdine kepiye? Sing ana telak iki mang kang aran sastra tinelak utawa sastra tinekak. Unine kepiye? Mangkene Bathara Kala wong ilahing sekaring bawana langgeng sang kala lumereng sangkaning lelara Wisnu kena ing lara lungguh ana ing ampru kang lara mulya dening Bathara Brama kena ing lara lungguh ana ing daging lan getih kang lara mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ana ing tutuk lan sarandoning awak turune malumah kang lara mulya dening Sangjang Menang tang kena ing lara marang Sangjang Tunggal kumpul panunggaling rasa
rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa, rasa jati mulya mula saking Yang Maha Kuwasa. Wong astung karo sidhem sekaring bawana langgeng. Kuwi Bathara Kala kang aran sastra telak utawa sastra tinekak. Iya Ki Dalang. Lah sak banjure kepiye? Kuwi sing ana dada. Sing ana dada kuwi ya ana tulisane. Diwaca lan diwenangake kepiye? Unine mangkene Bathara Kala iku kang aran sastra pedhati ya Rajah Kalacakra. Unine wong ngewilahing sekaring bawana langgeng. Ya Maraja Jaramaya ya marani Niramaya, ya Midusa Sadumya Midura Radumya Silapa Palasiya, ya Siyasa Saya Siya, ya Dayuda Dayudaya Sihama Maha Siya. Werdine kepiye? Werdine mangkene Bathara Kala. Pangrancana padha marya sing sapa arep tumindak alaja temeka kang nekani ilango kekeluanira. Sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaunggulan kang marai luwe amarakna. Sing sapa bakal gawe gelo malah gawe lega. Kang gawe melarat anyugena. Sapa kang niat gawe tuna malah ngrejekenana. Kang nyikara marya nang saya sapa kang arep gawe gendak sikara malah gawiya bejo. Kang merangi laruta kekuatan nira. Kang sapa kang niat dadi mungsuh ilanga kasekten nira. Kang para cidra padha kagel welasa. Kang dadi ama padha nyingira baliya marang asal sira. Aja padha ngrusak lan ngrusuhi. Wong astung karo sidhem sekaring bawana langgeng. Kuwi Bathara Kala. Iya Ki Dalang. Lah sak banjure tulisan iki mang mapane ana gegermu. Malika tak wacaning Bathara Kala. Iya. Lah sing ana geger werdine kepiye? Sing ana geger kan aran caraka balik tegese lan diwerdeni. Mangkene Bathara Kala unine ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karacanaha. Lah tegese kepiye? Kuwi ora kena ditegesi karana nulise kuwalik. Aluh. Lah sing kudu sing bener kepiye? Sing bener mangkene Bathara Kala. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya moga batanga. Werdine kepiye? Hana Caraka ana utusaning urip. Sing utus sapa? Yang kang murbeng dumadi ya kang maha urip. Kon ngapa? Kon nindakno kewajibaning urip nalika isih urip. Yen dadi dalang dadya dalang sing becik, yen dadi dewa dadya dewa sing becik. Aja ngrusak lan ngrusuhi. Kuwi Bathara Kala. Mangkono. Lah sak banjure Data Sawala. Dat kang ora kena sawala. Dat iki wis ngarani urip. Ya ora kena selak kowe diwenangake ngurip ngarep padha ya urip. Ora kena bunuh diri iki ora kena. Wis diwenangake urip marang Gusti kang murbeng dumadi. Mangkono. Sak banjure padha jayanya. Padha jayanya. Padha digdayane manungsa kekanteni hawa nafsu patang prakara. Wernane putih abang kuning lan ireng kuwi daya dinayan.
Bathara Kala ora bakal oncat saka ragane manungsa yen manungsane ora tumekan pati tegese bali marang panguwasane Gusti Kang Merbeng dumadi. Manggono iya Bathara Kala. Lah sak banjure Maga Bathanga ema tegese sukma, ga tegese ngraga, Bathanga tegese batang. Sukma yen wis oncat saka raga manungsa netepi dadi batang bali marang panguwasane Dat Kang Merbeng Dat kuwi Bathara Kala. Iya. Lah kabeh wis dibabar, kabeh wis diwenangake. Wis iso maca sarandoning awakku yen mangkono kowe iki sak dulurku tuwa. Aduh, aku nyuwun pangapura Kakang. Aku njaluk pangapura Kakang. Aku njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura Kakang. Sapa sing iso merdeni tulisan sarandoning awakku iki mang? Ngendikane Bapa Guru yen ora Bapa Guru ya bapakku, ya kuwi sedulurku tuwa ya kakangku. Mula saka iku aku njaluk pangapura, aku ora bakal ngrusak lan ngrusi papan panggenan kene. Yen ngono kowe iki kakangku tuwa, aku ora kok medeni men kowe iki nyeluk kakang marang aku ora ngono Bathara Kala. Ananging sak karepmu kepiye wae. Sing tak jaluk Bathara Kala kawilujengane desa Pranajiwa, kawilujengane Bapa Kepala Desa lan sak prangkat satunggal-tunggale lan ugi para kawula dasih sedayanipun sak kabehane saha prangkat desa panjenenganipun Kepala Desa Bapa Murdiono, Ibu Ida Suharyati, Ibu Yeni Dwi Astuti, Pak Joko Haryanto saha Pak Tradiki Tri Prastiano, Bu Yolanda Debi Wirmo, lan ugi prangkat desa Bapa Amsori Avinda Oktawidya Sakti, Bapak Yahyoto minangka Kasun, Bapak Napin Susandra, Bapak Bambang Haryanto, Bapak Agus Haryanto, Bapak Handoko, lan ugi panjenenganipun Aminah Wiji Rahayu, Bapak Heri Subekti, Marceli Helen, lan ugi Triman Buparti saking PKK, Ketua PKK inggih minangka garwa saking Bapa Murdiono. Salajengipun prangkat desa wontenipun Bapa Gunawan, Bapa Hasani, Bapa Naning, Bapa Erwin, Bapa Dwi, Ibu Dwi, Pak Susilo, Pak Ali Subro minangka BPD saha panjenenganipun LKMD, Bapa Ngateno, Bapa Sulistyo, Bapa Neni, Bapa Lasidi, Bapa Suyono, Bapa Mulyono, Syekh Prawito saha
Miseri Bapak Agus Samsul. Lan ugi mboten tinalupen putra saking Bapak Agus kang aran Kedono Kedini. Icalo sukertanipun sedaya perangkat desa saha para kawula desa Pranajiwa lan ugi putranipun Bapak Agus kang winastan Kedono Kedini, putranipun tetengeripun Ajeng Trisno Siapangestu saha Arsaka Virendra Siaprayogi. Mugi cal sukertanipun sedaya ingkang cumundhuk wonten lari kekalih saha sukerta ingkang cumundhuk wonten perangkat desa saha staf saha panjenenganipun sukerta kang cumundhuk wonten BPD LKMD sedaya para kawula desa Pranajiwa lan saben sapun papan panggenan mriki. Aja kuwi ngganggu gawe nyejala ngudha rencana baliya sangkan paranmu Bathara kala ngestokake dawuh Kakang Dalang nyuwun pamit aku tak balik nyang Jati Sawangan. Nyuwun pamit Kakang. Jin setan berkasaan sedaya kang cumundhuk pun saban sapun desa Pranajiwa saha papanjar pekarangan saha tetanangan angganggu gawe nyejala ngudharnyana samya kamprung kena dayane Sang Hyang Maruta kang diciptakan dening Bathara Bayu. Kakang Woi! Gusti di Gustiku. Woi! Bos! Oh! Woi! Bapa Murdiyana sampun kelaksanan lan kesempatan anggen kula ngruwat Amurwakala, ngruwat Sukerta lan Sengkala, ngruwat Buwana sampun paripurna. Ing mriki mugi Gusti Kang Marabeng dumati tansah maringono ayem tentrem jenjem permanem gemah ripah lojinawi tanem tuhipun sak ngajengipun ugi sak warasanipun. Lan ugi Bapa Murdiyana mbok pilih wonten kelepatan tindak tanduk anggen kula angaturaken pangruwatan kula nyuwun pangapunten ingkang agung sedaya kawula dasi kang wonten tlatah desa Pranajiwa. Inggih Ki Dalang matur sembah nuwun sanget paduka sampun paring pangruwatan ngresiki saben sapon papan panggenan mriki inggih desa Pranajiwa. Mugi tansah demah ripah
Kertoturo Harjo. Yen mekaten Bapak Murdiyana kula badhe nyuwun pamit pangapunten ingkang agung. Jaya Jaya Wijayanti lebur dene pangastuti rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedayanipun mekaten menggah puraning adicara ringgit wajucal Amurwakala ingkang sampun dipun puput panjenenganipun Kidalang Ali Kandayakti saking Pranajiwa. Nganci adicara ingkang salajengipun inggih menika ngluwar utawi bucal iber-iber ingkang badhe dipun pandhengani Bapak Kepala Desa Pranajiwa panjenenganipun Bapak Murdiyana. Sumangga Bapak Murdiyana kepareng tindak wonten sasana ingkang badhe dipun pasrahaken saking Bapak Ali Kandayakti. Para rawuh sedayanipun menika adicara ucal iber-iber ngluwaraken sengkala Papa Niskala dipun luar saking tlatah Pranajiwa. Tepuk tangan ingkang meriah nggih. Mugi-mugi saking dipun simbolisken ngluwar iber-iber ngucal iber-iber menika sedaya para warga ing tlatah Pranajiwa sak kiwa tengenipun ageng alit sepuh hanem kakung miwah putri supados tansah manggih rayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala.